Tuh. Pater lur. Kayak supir kayak malah dituwelep ning ngene iki piye lur iki. Ya untungnya anak traktor kayak. Nah. Kayak anak wong brondol lur. Nah. Oke. Bang Heri. Nah. Dorong lur. Ora kuat nek ora didorong lur. Ayo gasak. Oh. Lumayan lur. Untuk ndangak mobilnya lur. Piye to, malah rasa mundur traktor iki. Oh alah. Piye bos kok iso ngene iki bos? Jalane kumpul ayu. Ngeri garing bisa teles. Oh alah. Pasang betul. Yo. Kodok jeru iki lur. Kayane ora kuat iki didorong. Nah. Lumayan iki. Ditarik. Kodok lumayan lur, mantepe. Yo. Kuat lur. Harus ditarik maju lur. Didorong ora kuat lur. Lurus dhisik wae, Her. Lurus dhisik wae. Mobilnya ndangak lur. Iki supire. Bah ora tau anu narik rantai yang ngono kuwi lho, ketarani.
mundur. Terus. Pop. Kapule. Nek kono kok isih apa ora ya? Ngendi? Nek kono mau. Tembakku. Mbuh. Pipaku. Ning isor kono isih. Mbuh. Tapi nek